Kan jenenge jadus to. Nggih. Terus banget. Kok awake dipenakne. Kok ki ragangan. Lek disajeni penak-penak lek arane dan penak. Jadi koyo niku iki. Oh. Lek disajeni lah. Pengen apa iki? Dituruti kata hati. Ini jelas itu bener. Ngobrol kotokan juga wis. Ora kok. Gitu Pak. Wis iso deres. Jangan maca selawat ya selawat. Wah dinikmati. Soale iki siraman rohani iki paling penting. Wong gampang gering mergane siraman rohani ini kurang. Siraman rohani begini jeru-jeruan. Mane kan namanya gede. Nggih apa? Anu dunya. Iki kuat iki dipik sampean. Napa? Nek dhewe kuat, Nggih, Pak. ora kuat itu budaya itu tidak. Kan itu panas. Bismillah. Jadi wong lek siraman rohani gede, kuwi awake yo enak. Anes menghadapi segala sesuatu dengan Kula ketenangan. mboten tau ngeceti berarti. Hari Minggu lah. Orang masjid ora apa-apa nih, Mas. Maca sholawat ala Muhammad ta lho. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Iki maca kuwi ya. Ditenangne ora oleh gawe nafsu. Nek maca gawe ketenangan. Lek gawe nafsu mesti metu jin. Jadi setiap bacaan itu sebenarnya nek udah diri-diri. Duwe hati. Sifat kesusui kan dosa susui kan elek. Iya loh. Sing iki panghalon-alon kelakon. Iki kuat to sampean GPU? Monggo. Nah iya sama kepanasan. Nek hotgrim panasan. Mare wong-wong jajan iki terus kok ora kuat. Dewi walaupun nggodoi juga di Ya kok hotgrim Gresini. hotgrim lek dicampur di bodi panasnya tiga mati kok. Ngono Pak. Tapi hotgrim kok gak tau. Enggak aku ya ora ngerti kuwi nyapo kaya kok kaya ngono. Ini aslinya nomor zaman biyen pijeti. Mana? Oh, biyen iki pijeti, geris pijeti. Dari tukang sate kon mangan waras besok kon dilupok-lupokne nek. Ora tau mangan nak gelas wong biyen iki. Rampok, berasan jagung, tiwul, daging gamblong. Nah, alhamdulillah sedulur yo. Mau penak-penak wong jaman saiki tenan. Panane beneran ora gelem bisa. Ada tak mikir mana. Oh, tadi manu wae direwangi tukaran karo mbok ya. Lah kok ada omongan yo ora mangan tenan kok. Saiki iki dole zamane kuwi ya. Saiki iki wong tuwek manut anak. Nah, biyen iki anake manut wong tuwek. Gitu Jajan. Padahal umpamane yo padha. Cuma wong biyen iki kan yo anu tenan saiki jan anake sembarang dituruti. Jangan ada bertengkuk nih. Dan yo. Dan itu yo
Dan kadang-kadang kita sayang sembarang bisa keturutan, dolanan, biyen nang iso ngedrel-ngedrel jaluk permen tak ditukok ini. Itu lagi itu kumpul wonten aja. Hah? Itu pas lagi wonten. Oh. Nah, tinggi tuku ra enak, mare saya duitnya cukup tinggi. Tapi duit itu tapi hajinya ndak umum. Saiki duit kan tapi karane tok. Karane tok pas lupa tok duit lagi. Tapi nganten orang larang kok padha Pak Kuku. Nggih to? Videonya tuh. Padahal bisa merdekane umur 100 tahun. Iya loh. Dijajah Londe 350 tahun. Merdeka nih sih. Piro iki? 70 piro apa 80 piro merdeka ini. Jepang. Londo Jepang. Ini bapakku namanya perbatasan itu lho. Jaga perbatasan itu enak. Apa mau penyusup Bisa ini. bincang. Saya wong saiki yo kebutuhan mangan ora kaya dipikir. Lek wong biyen penting iso mangan sesuk, to. Besok. Ana njero angane duduhe sing akeh. Santai lah, wali ini tak coba entek. Heeh. Lah segone mek tuwe iki kok jangan sing akeh dik dimangi-mangi sak piring. Dek moangan sak dalan wis langsung tek. Engko sore arep mangan yo wedang dhisik. Ini mau wonten ya. Ceritane wong biyen yo. Nggih, yang oke ngono. Asale iki kabeh wong-wong gemis dadi tingati-ngati asline nggo kangge anak putu. Nek iso aja solo. Ya, timu anak putu baik kebanyakan sing suge-suge malah karek ngedoli tok. Karek nyekel pusaka tok malah iso. Dah. Pindah jadi contoh, jangan ya. Dah disigar jadahe, lanjut duit disigar neh. Kemudian dibilang mangan oke. Soalnya wong jadi dadi ora nggoni gengsi. Arek sing jare perusahaan wong iki gengsi iki bangsa penyakit tapi ora nek tombone ning ngene apotek ora nek tombone. Tombone dituruti kabeh. Tapi kadang mesti remuk dituruti. Ana kidung rumeksa ing wengi teguh hayu luputa ing lara luputa bilahi kabeh setan datang pun paneluhan tak ono wani miwah penggawe polo gunane wong luput geniat maham tirta maling adoh tanpa ngarah ing mami guna dudukan
sakehing lara pansamya bali sakeh ngomong pansami miruda welas asih pandulune sakehing braja luput kanthi kapuk tibaning mesti sakehing wisatawa sarta galak utuh kayu aing lemah sangar songing landah guane wong lemah miring miang pagi poning merah pagu pakaning waras sakalir nadyan arcong yang segera kasar temahan rahayu kabeh apan sarira ayu ini terang kang widodari ringeksa malaikat lan sagung rasul pinayungan ing hyang sukma ati Adam utekku baginda esis pancap guya Musa napasku nabi salinwe nabi aku pamirasane wang dawet suaraku mangke sampean anu melumah Nabi Ibrahim nyawaku Nabi Sulaiman kasekten mami Nabi Yusuf rupek wang Idris ing rambutku baginda ngali kuwite wang Abu Bakar ketih daging Umar singgih alung baginda Usman sum-sum ingsun pati mahlingwe Siti Aminah bayuning anggo ayo ing usus kumangke Nabi Nuh ing jejantung Nabi Yunus ing otot mami netra
aku ya Muhammad, pamuluku Rasul, pinayungan agam kowo sampun sakatahing para nabi dadya sarira tunggal. Iki sampean anune apa kegiatan? Belum ngomong aja. Ngomong. Ngomong. Dinane. Wong iki bolak-balik. Ngomong Sing itu. cilik dimong. Sing cilik kan sampean ya dimong. Oke. Terus gede ngomong. Terus tuwek gede ngomong. Carane dibalik meneh. Balik ini. Bolak-balik. Muter kaya bumi kan muter. Yo wong berarti muter. Yo gentenan. Puterane yo kadang pas, kadang ora. Ya toh? Sing melarat diputer kadang iso sugih. Ya toh? Sing sugih diputer iso melarat. Muter-muter. Jeneng urip. Lek sugih kabeh kok barang-barang ra payu. Sing mana nane ini. Ora payu kok. Kuwi nek lapangan anu to kono kuwi. Lapangan poli. Poli. Kemarin nek kono mari pinggir dalan kono kuwi Mas aku. Gitu sendiri negeri itu sih. Heeh. Ini pindah pergi. Pindah kono kuwi. Ini kontrak pergi kan. Kontrak pergi. Kontrak. Sampai. Oh kuwi ya kontrak. Urunane wong kok. Gila Apa nggih lumbak pancen. Gila lare ini udah. Laraka yo. Olahraga. Tapi wong wedok-wedok akeh kok iki. Kita setri kan. Wong wedok anu akeh. Rapat duri. Awake disak ding. Oso. Asane. Ngerti awak. Awake peteng-peteng kan diusat sedina sewengi kan ben resik to. Tai-taine ben metu kabeh. Wong poso Sesuk ganti anak. Hah? yang poso tengah apa enak. Tengah gitu. Tapi pas saya tujuannya nek maksude ngono lho. Bilang sedina sewengi. Ora mangan. Ora ngombe. Saya apik ora turu pisan. 24 jam. Poso sekali mati. Iso suci, iso resik tenan. Menang, empat, meter, wakil. Saya apik menang kabeh. Nanti kan bener jenenge ngomong sama ini rata jenenge menang pas lupa. Pas lupa. Sebenarnya nggak tahu mungkin dulu yang ambil. Apa jenenge? Musafir apa? Kata-kata sing biasa
biasa-biasa iki. Ya sejen iki. Soale iki ngupine kok. Apa? Teraku Iki kon iki lho. sakit nek Nah, belum ini kon iki. Nah, cocok-cocokan sajen iki nek awake kan cocok-cocok. Wi asline iki sing mari malah tekan sama pengen kopi itu. Numpaknya kuwi enggak sembarang kayak sudah membalikkan tangan. Numpaknya ini jero ati lho. Iso omong. Biasane ora delok ora muni. Ning bayang nek delok kan terus muni ngeti tenan kowe. Ora suwi. Bahaya. Ya kan doa terane-ane yai kan paling ampuh. Malah diananya. Lah tenanan kuwi masamu. Paling doa terane. Nah. Cuma kan hati so anu hati. Tanya sama mana? Halo. Nah, Tanya sama mana? Hei, ketipu. Kami jangan popor kata. Apa itu? Aku biasanya kerja ibu di top biasanya. Sudah lama berumur di top. Mesinnya lokrek. Ora tau diservis akhirnya kan yo jadi nanti lho. Nanti pijet lho nih. Ora tau pijat. Wong namun kan dulu kan kesel nek juga itu lo kayak itu ketok ya ngono. Oh. Soalnya kan kowe sajen motor sama nang gitu sapa yo gelem. Ora gelem toh? Yo wong. Lha wong yo ngono. Nek kudu dimanjing tok ora gelem kudu dipakan barang. Wes sajene komplit tenan kowe mah. Pokoke wong nek gelem nyajine komplit penak uripe. Wis iki seneng. Lho saiki wong ngongkon demit ngono kae. Lara sajene ngamuk. Ora gelem tas. Ya mau pisan wong janji-janjine tok ora diturute ya dihamuk tenan. Wong iki kaya dene motor ku yo ngono. Jadi plakati, diservis, barang ini penak tumpah nih, sama nus. Tali harus bersatu, berkesinambungan, saling tolong menolong. Sikil kiwa karena sikil tangan bersatu dari segi. Bisa melakukan nyuwun tangan pun ya nyuwun. Sampai sadar di sini. Jadi kan main ingat toh. Ada tinggi mancing. Pon saiki mati rogone mek sitok dingi wong akeh. Oh gentenan, ngono. Isane gentenan rogone iso dadi 10 ya iso manjing kabeh.
Kayak Pak Soekarno iso nyendi yo. Diundang ning kono, diundang ning kono satu kok kabeh. Kecap sing padha. Lha nyoto masa yo. Malah sing banding. Iki sing Pak Soekarno iki presiden iso nek kerja siji dadi siji. Yang itu bisa jadi kakak. Sakti mandra punya ada. Ngomong semayang jika akan itu. Oh, aku raiso aku lek saiki aku semayang karo aku jam 10 aku yo. Aku jam 10 piye? Oke, wis pantai yo aku. Dilakoni siji-siji ya kok wong doyo-doyo. Wong uripe kaya dene wong dolanan. Aku dolanan dadi wong. Dadi wong. Wong tukang ukur ndase wong. Uripe nang kotakan ae. Ini dhewe urip. Kowe sore larang urip. Sesuk dolanan meh. Terus dadi seneng. Menjine kan seneng. Nuruti rasa seneng apa seneng hobi wi iso ndadekne penggawean sing demenane komputer dolanane masak akhirnya kan dodolan masak kowe wong kuwi ngene nyapu yang sama nyapu malah dirasane dengan senengnya mereka penak rasa seneng selamat malam rasa seneng malam terus selamat ini kebanyakan ngomong hasilnya tujuannya podo barang sing beda-beda ana sing iso menuju puncak ana sing ora menuju ana sing sampai kok akhir sistem mesin itu sifatnya sementara contohnya maling hasil muarem seneng selamat itu mek dilut ya berber ae tadi kan misalnya tulisannya becek ketika Allah ketara yang misalnya ini panjangnya tulisannya tembusannya po titik tapi maknanya gede malah becek ketika Allah ketara ya, jenenge batang didolekno tangga brobos mampu senajan dipendem. Halo. Mesti batang-batang sing anu kewan dipendem yo wis bar. Lek wong iso anu banyu gentong. Banyu gentong mahal. Rasanya lomba ini banyak ambil. Banyu gentong ya. Aneh yo. Itu obat aku Pak. Bapakku lara ya obatnya gur budreksin tok. Obatnya budreksin mah wis lara barang-barang obatnya budreksin. Banyu tawa ora doyan ta piye? Banyu gentong, banyu kayu doyan mana? Ngopi dong, kadang ngopi kadang apa? Masa tergantung awakku, rogoku ya lu opo ini diturutin kok penawe. Ya loh, mah nonton. Jangan boleh cocok sama lu ngomong makan deh. Simpan waktu kita tadi, turutin penan dan gaya enak ya. Ini ngomong apa aja, ngomong uangnya sajeng tak sangoni, dan enggak.
ini sama nunggu. Bismillah. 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 Bismillahirrahmanirrahim.